Durwana Prabu Joko Sewandara kang tinggal dening Prabu Cewek Suti. Angreksa panjaluk ambekal tindak ing prajurit Batarangin. Marang sang pinanganten dawuh Prabu Joko Sewandara pikantuk kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Diarani pasir watu kang keli ana ing pinggir baru ketemu awake langsung naksir gelimbengan kaya kelangan pikir kenapa kuwi arane geluku isi kari dipora dadi pitu sapetino aku ra bisa turu kakak dari kok ngomong ora kadang putra Pandhawa sampai kering kuliah iso mikiri gedang sopo sak durung dipangan codot timbang mulo malu kuluku pedot kudu sawi enake urip keklompo ati iki uga lumpung kanggo riko gegara dosa durung diperedeli dosa percaya tekan dudu iki timbang mulo malu kuluku pedot dosa percaya tekan dudu iki timbang mulo malu kuluku pedot
Nalongso rasa-rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem umuyumu laras loro gending tresno gawe kangening atiku tansah eling aku no sliramu Duh kang masak tenane aku ngerti hatimu ning wis mestine aku dudu jodohmu ora apa-apa pancen rasa kari rasa kudu lila nggonmu trima lilano aku nyandeng priya liya ora kerasa wis windu gonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga paranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnomu ing gedhe katresnaku tak tembake saben kangen sliramu sakterane aku nangis nangis tresno wos gitares lakon ingati ikhlas hati uyungku ngelayung ngampara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mau bisa nyaman tumentes aloku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen kudu duweni wes lilakno aku kang mas wes cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno Maragana kita oh
kalung emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru lontor kaya tresnamu lontor kaya atimu ora kira kowe lali karo aku kalung emas kowe piye sing tak tuku tak pasrake mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku iya mung kanggo sliramu ora kira kowe tega ninggal aku loro atiku kaloro-loro rasane ati tembus ing dadaku tangisku iki maraka kowe sing jalari kepengen apa salahku iki apa dosaku iki eta ao iya
Prabu Celeng Seki. Katindaknya dening Prabu Celeng Seki. Barang sopan jalu ambil kau tindak ing para jilat bantarangan ngarang sang pinanganten tau Prabu Raja Keloro Sewandana. Ing kantung kusumanengan jejuluk Dewi Saka Langit. Kadang Putra Padowo.
Oh.
dhewe Dudewa Jawa Tengah walas ana mring awak mami besok kapan katakan jejer lan mok ayo opa makno nakodo tanpa meragu sasadarane Papatri Idang Masari As Kadang putra Pandhawa
cempaka malara bisa lali mano kemak menclok ning witing sawu Bang cempaka tandha mata saka seliramu teng-teng tandha tresno lagi manten sinangsen lintang jantung hati samono bisa lali manuk geman menclone witing sawu bareng penak ya dik yo aja ngono Bang cempaka tandha mata uga tandha tresna eling dek samono
Oke, kembali diucapkan selamat sore untuk kawasan Wonorejo Trisolo, Kediri, Jawa Timur. Satu kebanggaan di momen kesempatan sore hari ini yang sangat luar biasa. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan, aku datang melamarmu. Ku jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Kasihku sayangku, aku bahagia. Kasihku cintaku, hasrat membara. Aku datang kepadamu, jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Elsa bro, sucinya cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya, cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan, aku datang melamarmu. Kan ku jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Kadang Putra Pandu. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku.
berdaya cinta suci oh suci kita bina bersama rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku cinta kepadamu bersemilah dalam hatiku oh kasihku oh sayangku. Kakang Putra Pandhawa beredar sang bumi mengitari matahari merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu namun cintaku akan pernah berubah masa demi masa kita berdua akan pernah berpisah lalu dalam cinta Berlayar bahtera mengarungi samudra mencapai tujuan non di pantai harapan apimu sing ngokokne aku katamu yo sing tuku aku nanging kabeh duwe utangan padaman gelombang yang datang merintah takkan merubah haluan cita-cita la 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 la
dari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Kau dalam cinta berlayar bahtera mengarungi samudra. mencapai tujuan nun di pantai harapan. Kateng putra Pandu La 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 la. la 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 la. Badai dan gelombang yang datang merintah takkan merubah haluan cita-cita. La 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 la. La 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 la. Padamu nahkoda ku tak pegang cinta, bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Kau dalam cinta berlayar bahtera mengarungi samudra. mencapai tujuan nun di pantai Nuwun inggih. Dumateng para kadang sena budaya kakung dalah putri ingkang tansah bagya mulya. Atur pasugatan kekalih ingkang kembaraken medalipun tari perang caleg kang sampun dipun aturaken dening para kadang putra. Mugi saged damel jaminipun saya. Ugi panglipuri manah kagem bapak dalah ibu ingkang dahat satu kinurmatan. Ing mriki salajengipun atur pasugatan ketiga ingkang kembaraken medalipun Patih Pujangga Anom kang sinebut Bujang Ganung. Ugi kadharet dening Prabu Reja Kelana Sewandana. Para pila kados setiki parahipun kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak. Sugeng mirsani ngatos titipun anipun pagelaran. Ing mriki saking paguyuban keluarga besar Kadang Putra Pandhawa nyuwun donga pangestu. Mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis
saking Sampikolo. Kadang putra Pandhawa ngaturaken nuwun. Nuwun. Doni je, Jumatan para kata senang budaya kakong dalah putri. Yang beri salajipun kabar petelipun Patih Pujangga Anom kang sinebut Pujaganong. Ugi kaderek dening para bodo Coklono Sewandono. Para mila kados betiki parahipun. Yang beri kita sarga ngantaraken Sugeng Pinarak. Sugeng mirsani ngantos tiripunanipun pagelaran. Lan kita sawarga nyuwun donga pangestu. Mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sampikolo ngantos tiripunanipun pagelaran. Ayo kira bocah bagus. Bang tur sore-sore sowan ono pono roko. Kadang putra Pandhawa. Saking sasana busana menika gambaraken Patih Pujangga Anom. Iya sinebut Pujaganong. Ingkang gambaraken sejarah saking Kadipaten Bantarangin ya Kadipaten Ponorogo. Patih Pujangga Anom iya sinebut Pujaganong. Ingkang tembe saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Kedhiri.
lamar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit putusanipun Prabu Raja Keloro Sewandana. Para kang sekti Mahabara Birbudi Bawa Laksana. Ingkang bawasana tedhas sepapak parnipan di sisaning grita. Gusti Patih, kula ingkang sowan Gusti Patih kula sumanggihaken sinuwun. Boten kata lebih di daerah Patih Pujangga Anom ingkang kadherek dening Temenggung Anom Yuda. Ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca para menteri, para bupati nganti cacah raja 1000 negara. Ingkang gandrung kayuyon kalan kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Lampahnya dening para senopati. Senopati saking kutha Bantarange. Kang katingal mandhep mayung alampaira dening para senopati saking kutha Bantarange. Yo
Iya, datalah. Yo, oi, loh, was. Oh, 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 oh. Jaka. Oh. Oh. Ayo ger. Nok nopo kang dadi kategayamu ger. Oh. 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 Ayo le. Iya. Ayo tepuk tangannya mana? Ayo le. Ayo persiapan. Iya. Loh, tolong. Ayo. Oh, oh. Iya. Yo. Cik, wis. Wae salto kok aja ngalor ngidul. Ngalor ngidul apa nanti? Melayon aja melayon. Wih pemanasan sikilmu koyo wong anyang-anyangen lho. sing tenanan koyo aku arep panjul mau salto mburi. Ya ora ning ngono, Blek. Lah ra ketoke apa? Amit-amit. Bang Bayi. Iya. Pemanasan nglemes nek tangan. Lah aku sowi ra obah lho, Blek. Obahe ya mek karo bojoku tok. Ning omah peran celeng ae kowe iki. Ning omah ning kamar. Sirmu piye to? Sirmu piye? Pemanasan dhisik. Baru salto. Loh. Wih. Bar pemanasan langsung salto. Kayak aku karo Panjul mau joget dhisik yuk, joget tuh pemanasan. Podo. Tak sewikat. Isine ya arak kabeh iki.
Ora enek liyane. Sirmu piye to? Wis rompi padha pliwite kuning. Ngisin-ngisini. Padha kowe karo kuwi. Lah kan beda. Mas. Ketok ganteng. Lah kuwi apa? Sirmu piye wong loro nyapa ning ngono? Heeh. Lah. Ngisin-ngisini. Lah, padha tuwe. Nyap. Loh, tapi kan wis jajali anake wong. Mas iki masih jajal tajak dolan, masih tajak dolan. Aku karo Panjul wis tuwek. Anakku wis loro. Anake Panjul ya wis loro. Anak apa? Amit-amit. Bojomu bobot ora? Sing anake loro mu sapa? Panjul kalih kula. Kuwi bareng kabeh. Mboten. Mboten. Nek bareng kabeh lek ya mertune bareng lho. Yo ora maksudnya sitok ning kono, sitok ning kono. Mboten. Ora. Gak. Oh, tak kira nek bareng kabeh loro. Anake ngono Pak Leri. Piye? Anake bercabang-cabang. Wah, akeh cabange. Ora mek sitok ndil. Dia bareng kabeh. Lah iya, cak loro iki bojone nglahirne bareng lho. Bareng bojone wong loro bareng lahirne. Bareng. Bareng. Lho, genah to kene. Kene doktere Caca kok. Genah to kene. Sik to. Masukmu dokter cacahe piye maksudmu? Ya, anu dhewe masih ngono lah. Oh, perawat. Nah, perawat. perawat Caca ya aku to. Iya, ngerawat cacah kuwi to maksudnya. Nah, genah to bojomu meteng bareng to. Roro aku lomba to kaya nek lomba to. Lomba meteng. Pre bener to. Lek kae pre bener to mosok salah to aku. Iki mang sing wayahe sautu sapa to, Bis? Bis, wayahmu sik urung no. Awakmu cek pemanasan tok kemang kancamu sautu kok. Dadi kayak kresek gak gelem. Lha wis saung kresek gak? Urung. Lah iki dicepaki ning kene. Gedhi apa cilik? Cilik ae cukup pesan. Oh iya. Iki wis disiapne lho saurunge blek wong-wong. Iki lho bis. Nah, kuwi lho Wis Bis. dua. Kresek ireng ira pati ketok. Nah, No, putih biasanya ceplek putih biasanya. rodok Nah, gede. wis rodok gedhi. Kowe ya dek ya nggawa putih. Wis rodok kurang gede. Panjul gak nggawa? Lah. Kowe nungguan niku padha kaya ngene wong ngemis lho. Dhewe rasa mider ndodok ning kono aruk sila ngono ya wis oleh bingung kok. Ya Allah, Jul. Kowe ya kuwi lho delok 5.000 mencari teman kuwi lho. Siapa Leri? Sadurunge wis sing salto sapa? Sing dari kowe. Ya yo kene wayahku. Oh iya. Nah, ngono lho. Ha. Lah awakmu lak urung to, Bis? Urung kok. Lah urung kok jaluk sawer. Piye to bis iki? Pokoke kowe rong salto ya ora oleh teko. Lah bar awakmu. Oh kene. Ya wis. Ayo. Ayo, bar iki awakmu Bis, bar iku giliranmu nyang rono kuwi. Alah apa urung nyambut gawe ya wis Urung salto. mbok sawer lho. Lho sawer kowe iki lho. Kuwi kalau malah cacah gak sida sauto. Wani apa ora, Bis? Wis salto dhisik. Blek. Piye, Pak? Memang sing sauto pertama sapa? Panjul. Panjul. Duite? Duite teko Panjul. Go Duite Panjul. Terus kabeh sing nomor loro? Aku. Aku. Berarti duite nang nggonmu? Panjul, lah kene Panjul. Lho pangka Panjul kae? Lah yo, kapan wayahku? Lah aku kan dhisik to Pak Ler. Dhisik. Dhisik yo. Duite nyang nggonmu. Heeh. Heeh. Terus yang kedua? Yang kedua, kowe njaluk tembis entuk apa ora? Leh, saurunge awakmu juga sing ngendangi sapa? Pak. Ya kayaknya Pak ngono duite. Sing ngendangi sapa dhisik lho sing ngendangi iki lho sing Semangat ngendangi. yo Pak Ciput yo. Alah, utilan siji karo kopi siji nggih wifinan cukup pisan. Gone sapa? Gone sapa sak util lho. Andalan. Sing pertama nyiarne metu awakmu sapa? Pak Leri. Kene Pak Leri. Lah kene Pak Leri lah. Oh kene. Oh Lah, iya. Sik, Pak Leri. Lah sing ngejop sampean sapa? Kekno anu. Bose. Kekean malah. Weno bose. Iki Malah, kekno bose, nyakekno bose. Piye lho malah kekean. Iki lho kekno bose iki lho. Kekno, golek ana ning mburi wonge. Wis bose duwe akeh kok. Ya Allah, pangke.
Ayo wis yo. Ayo bis yo. Tak Ayo. hubung karo Pak Jul. Ayo Blek wis kono nggon Ayo, kono nggon ayo, kono Pak Jul. bis ben sauto sih. Tepuk Yo. tangan buat Mas Ayo Tobis. persiapan. Iya. Ayo Ger, Kadang Putra Pandawa. Hui. Ayo le. Ayo tepuk tangannya mana? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ayo. On. Oh, oh, oh. Oh. Gak usah guyu. Wah, diongke kudu nyosop lemah. Mamula we biyen wis tak kandhani ora usah rabi dhisik. Lah, Nek jek seneng tanggapan ki ora usah rabi dhisik. lah kebutuhan. Basa anu ning kalangan ngono. Ngempet titik mosok ra iso kok. Ora ini kebutuhan Pak Ler. Piye? Lah meteng dhisik kan. Mbah. Lah kuwi Cangkemmu. Petapu isi keloro. Ayo, Kang Ciput gol. iya. On. Oh. Hey, oh. Ayo le. Latala. Oh. Persiapan. Iya. Dek. Ayo ayahmu sauto aja melok cacah ngono wis tulang lunak ada. Lek Wong kancane iku ngenteni nek kidul karo. Lah bocah loro iki sing wis rabi tenagane cek pul-pul awakmu durung rabi kok lemes. Keluar. Bocah kok. Masa bojomu ya meteng? Ah, enggak. Enggak toh? Lah iya kok. Cek urung. Cacah iki bojone meteng? Enggak. Wis lair nih. Lah bari iki gawe grup sepak bola. Bis 11 kabeh. masa tapi sih wis lair nih. Loh, tembis nglairne, bojone orang nglairne, tembis nglairne. Oh, metengnya ambek awakmu gak bis kan? Ora. Ngene lho, Enggak. bis. Grupmu kono, aku grupku kene, penonton kene, kowe penonton kono, ngono lho. Lah iya wayahmu sauto bis. Kula sampun salto napa dereng? Durung. KPP rene BPJS bangga salto wae. Kowe iki dikon rene ya berkon sauto kuwi lho bis. Yo, bis, bener bis. Udah Loh, ya, bis. Taruh. Bis ya, Oh, iya, udah ya. bis. Bis, udah ya. Iya. Heeh. Kaya aku tenan iki. Aku lak rono wis salto ya. Nya. Ya lah, Panggasara wae jam. Tambahno 50.000 lho, Pak.
On. Iya. Ayo Ger. Persiapan. Ayo Blek, ayo Blek. Alah kok gaya lemes barang. Anggite pedisakne cacah ngono ya nek wis lemes iki. Oh, yo, ayo, ayo. Bis. Aku bocah aku wesel ya mlaku terus e. Wis mandek ae. Wesel. Blek panjul mung wis auto to, Blek? Wis. Wis. Kula sampun. Panjul ki sampun. Heeh, sing urung. Ciblak sing dereng. Ciblek go ngomong. Dereng. Ya Allah raine ya Allah. Isane aku. Ciblek Nganu, raine nglupuk lho delok. Tenang iku tak jalure tambah 50. Niki mulai Blek urung-urung. Lah ya ta. Lah kuwi lho domong. Domong ki oleh. Rezeki anak soleh ngono kuwi kok 2000 yo akeh wi kok ping. Wong masyarakat desa kene ora pelit-pelit. Ngawur ae. Iki urung metu iki kok Urung lurahe. Oh neh. Ya pas, nang ngopine 8 jam. Nganti lincake hilap. Lha wis nek nom-nomamu to kuwi, kopi sak cingkire cakro enek sedina Balik tak sewengi. vakum gano aku. Tak vakum gano Valeri. Piye? Tak dadi bopo. Ngono. Jogrok tok to, ora Iso. satu. Pak ngomong loro bagian nyangkut aku wae yo iki. Beh. Gandan kowe ngono lho, tebis-tebis. Ya yo kowe lho. Jul. Ya yo ae. Ayo Pak Ciput. Beh. Wong kene ngentek. Iya. Persiapan. Iya. Oh. Artis. Oh. Ade ngene gak semangat. Piye? Artisnya tuan rumah ditokne kon joget. Lah, kuwi kan Maksudnya piye? artisnya nyanyi. Tuan rumah Joget. Bo ngono. Ngono lho. Ayo tokno jajali. Ya supporte. Gak kena artis. Ya itu MC ini ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jan, pantes ya Pak Leri ya. Sak wira swara pantes ya. Ayo lho, tokno Pak Leri, jenenge sapa Pak Leri gak ero aku. Aku ra iso ngetokne kok Tak Ya ben tokne. metu dhewe kok Namine. Gak ero. Astagfirullah. Dim papa kan Jol. Gak ero jenenge kon nyelup itu. Mbak penyanyi, you. Jangkrik ra gelem mlebu, ra gelem metu. Namanya sinten Valeri, enten. Garo. Kenalan sih Pak Ciput. Kenalan. Sama Supoti Mas Kipot. Nah, adalah.ได้น้ำเบอร์2 แสงได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมบ้านแถมอยู่กลางแดดบ้านจังไหนก็บ่แตกผมเมื่อบ้านน้ำหมดแรงบ้านสุดท้ายมีแต่คนแม่แค่ไว้ซุ่มให้เอา Lanjut.
เป็นของแถมผมอ่ะวันแหอยู่กลางแดดบ้านจังไหนก็บ่แตกผมอ่ะเมื่อบ้านยังพอแรงบัดสุดท้ายมีแต่ปนแรงแข็ง Lagune ora genah. Congcang compleng telek barang blek. Wis metu apa, Dereng. Lho, urang metu. Keturunan ketoke penyanyine iki. Dek Paranono tuntunan, Dek. Tongcang. Dek Paranono dituntut diparani. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak turun Ngapa? ke Ready? Bandung, Hop, Surabaya. Arjun hop. Nah, wis. Cukup. Walah, gayane gak kru, ejan. Calon duwe bojo to, eling ya. Eling Purbalingga. Nah, Eling lan waspada. rada maju, Mbak. Ya Allah, Jan. Ya, sing gak krungu sapa to, Mbak? Astagfirullah, Jan. Kelambine pink jan kok madu mongso tenan, Mbak. Kenyel-kenyel, empuk. Rada maju to, Mbak, penonton ben ketok. Anu bis, mik, sitok ndi? Mik, ora wani nyekel, ora nyawani nyecek ya, kaloro. Ora, bar iki YouTuber takon cut kabeh iki, ganoan di-cut ya YouTuber ya. Ben iki ben wong loro ben aman. Jan iso bleguk koyo ngene iki piye iki? Eling. Gak melo bojoku ning omah. Hai. Bojoku ning omah aman. Eling buri apa sapa? Ngapa? Aman bojoku aman. Ora melok. Piye balene kok? Piye? Bojoku ora melok. Mbak rene lho, Mbak. Ya Allah. Mbak. Rodok rene lho, Mbak. Ya ora ning ngono. Malah nyekel ae. Saiki bojoku ora melok. Eling. Oh iya, Jo. Eling. Alah saiki. Ah, saiki. Kowe sing ki apa sing ki? Sing pink. Wah, kowe Lho ora. milihmu sing ngono kuwi modelmu. Ora ning ngono, Bis. Lho orane piye? Goleki sing berisi lah. Nah, kaya angka Lah iki kan kita mau gak bergizi. berisi tapi kan anu lu isi aku. Kowe iso ngerayu ra kowe? Lah lek rayunan dhisik to. Aku ngrayu iki kowe ngrayu kuwi. Tenan ya? Iya. Mbak Amit. Alah. Tantanganmu ta. Bawa aplak. Gak iso lah. Malah kayak ketek. Ora. Amit. Heeh. Mbak Amit, Mbak. Mbak Amit. Amit. Iya. Heeh. Wes isin aku lho. Ora, enek YouTuber marai. YouTuber. Mbak. Dirayu iki. Dirayu. Enek anune gak? Anu diiringi. Diringi. Apa njaluk A minor apa Anu. Nah, Ah, kuwi apa jenenge? kowe kaya roro nada. Kok Oh, iwi kok lah. Sik tangan kiri aja. ya. Oh, tangan kiri menggunakan cebok, tangan kiri menggunakan tangan. Iya. Amit, Mbak. Jan, bis delok penonton lah. Iya. Iki ibaratnya kaya ning sinetron nih, ibaratnya lah ning ini film Pandowo. Pandowo. Lah didelok kaya aku ngene, penduso. Wah, tahu. Aja nyocote, ndang rayunen. Amit, Mbak. Ya, asik. Ya. Sing nganggun. Jan, kemedel ram. Nah, kayak ngene tok. Saman tahu gak matahari itu? Saman. Dan disawang. Nah, disawang terus sak jam. Tahu. Rayu sing apik to, blek. Kamu tahu gak sayang? Ya. Anjay. Sing apik ngene Enak lho, iki kan? ngene lho. Gak iso aku. Si biasa. Sing ketok gagal ora ngerayu iki. Ya ora ning ngono. Ngene lho. Karo cah wedok sing lembut. Lho, blek. Nama kamu siapa? Enggak. Nama kamu siapa? Nanti jeneng nggak mas? Sing asli. Yanto. Sing tenanan to, Weh, Mbak. nyantoi. Siapa, Mbak? Suratinya mas. Aku ini nyawang wajahnya apa nyawang isor?
Jajan. Nyocot. Aku gak iso ngerayu, Jul. Wis iso gak, we? Lah, rada. Lah. Hei, sik. Tanganku dhewe, aku leng ngene. Rada maju, rada maju. Piye? Rada maju, rada maju. Ayo Mbak rada maju rene. Rada maju dan dirayu, piye? Dirayu. Wong kok koyo zebra. Wes, Jan. Ireng putih, ireng putih. putih. Nah. Coklat. Dek, Dalam. ya wis. Terus piye terus ngomong diongkrak lo mek dek. Kita telu gak iso ngerayu, mending kau nyanyi ya. Kau nyanyi ya. Nyanyi piye, Mbak? Nyanyi ya. Enten sing request napa mboten? Mboten. Temen iki. Mboten. Ya Allah, Mbak. Lah piye lo? Ora ndang sebut Sabar. Justice ngono lho. Wong ini band request. Oh lagu iya, apa? iya Nang. Salah gue Ditawarkan. cukup salah gue. Ditawarkan dulu Nang. Enten sing request napa mboten? Warga Ploso Klaten. Loh, ya ta. Aku lho wis jedek. Ya wis, Mbak, mlebu. Wis sembarang, Mbak. Wis lagu sembarang. Penonton kene ben terhibur. Oh ini, Joranda. si Daranda ta? Haha. Si Daranda. Joranda. Nggih. Si Daduda gak enek. Kenek ya. Lah iki lanange sapa mosok wedok kabeh? Cowoke Mas Leri. Besok nyanyi si Dorondo. Si Daranda. Besok nyanyi aku. Lah ning kriyanu gak apa-apa. Iso jan. Lah kan beda, Pak. Paci putih jan kok gak ngono ae. Ning Jabon yo enek. Enek gang piro lali aku. Gorengan. Senengane cacah regane 10.000-an. Iya. Sing murah akeh kan iku mekan. Heeh, sing murah kuwi. Oh iya. Kacang. Enek kacane ya.